Pakai wonten season 2. Nggih, nggih. Kula tak rakit mbacut nih gelaring cerita. Nah. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu Ndarawati. Lon-lonan anggone lumaku pamriye sesuk-esuk tabuh sanga ing surya kaping 20 surya kaping 20 candra kaping 4 wis temeka ana ing pertapan Talkanda saperlu ngestreni sarasian ingkang digelar ana ing kana ngrembug gerahe Kanjeng Rama Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Nggih. Undangane sing gawa sapa? Dalem. Undangane sing gawa sapa? Nuningke kula ingkang ngasta. Kowe sing gawa? Nggih. Coba kaya apa undangane? Nggih menika. Wacanen. Nggih, tak macane. Kose ta? Wacanen. Nggih. Lho lek maca tek adomen to iki. Lek maca lho adomen. Nggih. Kula ngremasi wong tuwa. Sing jenenge wong tuwa niku lek maca adoh ning uyuhe cendhek malah. Wacanen bener to? Tanggal 20. Nggih. Undangan saking Talkanda sarasian ngrembag gerahipun Prabu Salyapati surya kaping 12 wulan kaping 50 jam tabuh sanga enjang. Nah wis cetha gawanen undangan kuwi aja nganti ilang. Kuwi undangan siji nggih wong loro. Oh ngaten. Mula kang mangkono supaya ora randhat ripalungguhan iki lon-lonan ayo padha lumaku. Tatkala narapa Kresna tan tulus hanyakra ring Prasiwara Jahnawi Suta kang munggah kaliying Rata. Musik
kae tek ana wong gimbal jengklekan ning tengah dalan kae sapa pundi kae Napa Kresna lan ngandika Sukyayi Prabu Kaiwa Sukaweng yak mringkolaing prinera Disarya Werkudara yen keparing kene Sodetan mulati sisi penjanmo anak ratu Mandaraka Puresrawa oh Bapak WA
bayame lemu-lemu. Ayame yen wis ketemu. Bayame ijo-ijo. Ayame yen duwe bojo. Ngombe. Ayo. Raden, Eneng apa? kirike pun dibelah. Aku ngenge ana ndase. Burisrawa madhep rene. Sapa sing galik-galik kuwi? Bojoan kula. Ramen. Aku ngerti lamun to Ripalungguhan iki Burisrawa lagi ngombe, kowe lagi mendem. Mongko pangandikane para pinter kae, wong ngombe entek sak gelas kuwi candrane kaya Eka Patmosari. Eka kuwi Dalang. kose ta kose. Eka kuwi siji, Patma kuwi kembang sari wis ngarani wong ngombe entek sak gelas. Prasasat kaya kembang sing lagi megar. Parandene segelas tek ora gelem mandhek nganti entek 2 gelas. Yen 2 gelas kuwi candrane kaya Dwi Amratani, duwi loro amratani rata sak randuning awak. Entek 2 gelas tek ora mandhek malah 3 gelas candrane kaya Tri Kawula Busana, Tri telu Kawula Batur busana kuwi pengageman. Kaya batur sing nganggo sandhangane juragane ngilang-ngilu ana ngarep kaca. Terus 3 gelas tik ora mandhet dadine 4 gelas candrane kaya catur wanara rukem. Catur kuwi 4 wanara kethek, rukem ki wowowan, candrane kaya kethek sing rebutan wowowan, pating brengok ninggal ing tata krama. 4 gelas tik ora mandhet malah 5 gelas candrane kaya Panca Surapanggah, Panca Kilima Surawani panggah wis ngarani wani karo sapa wae. Mongko wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to sing kok ombe kuwi disumet wae murup mesti bakal dadi srana remuke jaringan utawa remuke usus kuwi kang ana sakjroning meteng. Lan apa kira-kira kowe ra mulat karo kahanan? Wong tuamu Rama Prabu Salya Ripalungguhan iki nembe nandhang gerah. Apa laras cara gamelan wong tuane lagi lara tek anake malah mendem. Sampeyan iki muni apa?
Kula ngombe tuku dhewe. Kula jengklekan ngeten niku ya ra ngrepoti sampean. Sampean gelem nyawang syukur ra gelem mangmerem. Lah kok nuturi kali Burisrawa, Eka Padmasari duwe amratani lan sak liya-liyane. Apa sampean ki suci-sucine menungsa? Napa manganggep kula niku mboten ngerti sejarah Ratu Ndarawati, brandal sing ra enak iwake. Jeneng sampean biyen Suragentiri. Ndelik sampean teng alas wulusan molimo kabeh pun mang tindake madat madon minum main maling kabeh mang lakoni parandene tek nuturi karo Burisrawa sampean kuwi luwih elek luwih bejat tinimbang kula waton sampean rasilak saka batine bakul tahu tepo sing mang tengipun pinten mawon cangkeme sing ngongkon ngantem sapa? Boten trima raos sing manah kula. Ratu Gung Binetara socaning rat oboring jagat titi sing dewa. Kok ngetengi bakul tepo. Dipelekake karo sesembanku. Teta lamun tori palungguhan iki Ratu Ndarawati iki wis nungi jawata. Parandene dilokke ngetengi bakul tepo. Kula mboten trima ngoten niku. Cetha lamun to Burisrawa nyepelakaken dhumateng kula ngina kaliyan wong Ndarawati. Ing atase Ratu Gung Binetara, parandene padhake ngetengi wis cangkemmu menengo. Burisrawa pisan kuwi malah ping 100 ngono. Mboten trima raos sing manah kula. Piye? Kula mboten trima. Apa ora trima ya memper wong aku ra kirim lho. Kula tututi, kena ditututi ning aja nganti mati.